sing pojokan desa Gunung Jati ana alas sing ora tau sepi. Wong-wong percaya saben wengi Selasa Kliwon ana suara gamelan saka tengah alas. Ora ana sing wani mlebu merga sing mlebu. Ora kabeh bali. Desa Gunung Jati desa sing ayam. Nanging ana siji wektune nalika wengi dadi papan panggonane suara misterius. Waduh, wis diomongke. Saben Selasa Kliwon mesti ono suara gamelan. Saiki kedengaran maneh. Pak bener tuh. Nek ana suara gamelan saka alas saben Kliwon, ora usah mikir kuile. Ana sing ora bisa dijelaske karo nalar. Sing penting aja nyedaki alas wengi iki. Nanging rasa penasaran rara luwih gedhe tinimbang rasa wedi. Aku Rangga, mahasiswa antropologi. Aku pengen neliti tradisi selametan lan mitos gamelan saka alas. Nek mong pengen ngerti bisa, tapi nek pengen nyakseni, kudu wani mbayar rega. Rega opo mbah nyawa utawa rahasia? Nalika suara gamelan wiwit muni, kabe dari surem. Ora ana manuk, ora ana angin. Sing ana mong rasa wedi. Suara kui ana saka tengah alas. Rekamlah, aku pengen bukti iki bapakku. Rahasia sing disimpen Sukardi. Deweke tau dadi dalang saka paguyuban gamelan gaib sing dikutuk amarga tresna lan pangkhianatan. Ampun aku wis nyimpen rahasia iki suwe tulung. Aja ganggu anakku. Kadang sing dikutuk mong butuh diakoni ora dilaleke. Sawise wengi kuwi ora ana maneh suara gamelan saka alas. Nanging saben rara nyebut jenenge bapak. Angin tetep ngandhut suara saron sing alus. Kaya pangeling, nek ora kabeh suara saka alas iku kudu dijawab.